loh. Ya kuntilanak nyo ngerti. Pocong yo nyo ngerti. Gendruwo apa meneh? Nek lamper bentuke kaya apa? Bentuke geni. Geni. Golek-golek kuwi ana sumune kuwi. Kok ngerti dek? Bisa jeblok kuwi yoan. Jare wong-wong bisa. Pret, kowe lak kompor ta, Bro? Yah, gitulah. Santolo yo. Wah, Jan, beritahu aku ono wae ya. Ancen Jan zaman iki mbaruk iki, Bu. Jane rek cerita apa to? Ayo kowe, jare ono lampor. Lampor? Santi, anake Pak Sugriwo. Kok Santi to? Sarti. Ah Santi kan anakku. Oh, sorry. Wih, sama nae gua to. Nek aku percaya anane lampor. Ngati-ati Bu Ida kurban hoak saman. Ida? Saman kok percaya karo lampor panggone nandi jal? Ayo nak uwet, aku sok krungu-krungu kowe. Kaya ngerti-ngerti wae. Nek sing nang wit kuwi kuntilanak. Oh, ding. Hanjo sakjane sing bener ke nanti nggone kowe. Sing akeh ki nang kantor polisi. Hah? Loh, apa hubungane lampor kok nang kantor polisi? Aku kowe wis tau bro, Bu. Nang kantor polisi dia kok do akeh-akeh ngomong lampor. Lampor. Penjahatnya wis ketemu, Pak. Nek ora ya lampor, ana pelanggaran, Pak. Ngono-ngono kuwi akeh-akeh iki. Pro. Kowe lapor, kudu lampor.